Soreng Manggolo. Oh ya. Rindu mawur ngawur-ngawurmu arahan tengara nengah jure gong maguru gongso keketo katya putulo ler ajite prangga esti rekatak ingkang tuwaja lelayu sepi ayo budal-budal nayokon percopo Lop yo Look, no. Yo.
yo. Rongga muda. Oh. Yo. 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 Look. Turunggo muda. Banteng tatu Risang senopati saya sengkut ngene romangsah prang tan genat wijil kang riwe natyan karoban mungsuh nora mundur sapecak ugi taatune arang keranjang mundur tatan
mingko kang rinipta jroning nala lila lamun kalis ing madyane jurit mati lapun koro oh Lo o oh yeah. Lo. Yogyaniro kang para prajurit
Oh iya. lamun bisa tansah lulodo Iya. Oh ora kuti caritane oh iya. ngandeli rokang Prabu sosro bau Paes pati kang kinelung ripakara Oh iya. Gunakaya siang rati den antepi nuhuni sewu tomo yo iya Soreng Manggolo. yo Lurungga muda
nganggo mic ora Nganggo Mas? mic iki lho. Heeh. Wis rong pentasan ora nggawa wireless iki. Anggarane apa dilongi iki. Sok nek ngepas nggawa wireless ya Mas ya. Oh beda. Ya wis nek beda sok diweling nggawa wireless. Ora kobet ning nganggo ngene iki. Des. Tolong diulurkan Pak Limbul. Diulurkan. Sing baku awak dhewe alhamdulillah. Syukur ana ing ngarsane Gusti. Dina iki sosowan ana ing dusun Jaban kene Najianto rada randhat nggone gelar kabudayan. Mergo ya kahanan. Kahanan. Bakune wis bisa caos panglipur warga Jaban kiwa tengene. Heeh iki sing hajate Reoni reoni apa? seneng-seneng. Oh seneng-seneng. Mapane nggone Pak RT. Panjenenganipun Mas Gandung. Ning ya aku bingung Bingunge maneng ngene Pak Gandung iki kok mulia iki kepiye aku ora dong. lah kok ndang dibingungke. Ayo mulia aku rene ya ngebon bensin barang. Ayo sesasah lepas langsung melang sing baku nang kene iki pisan golek sedulur sing pindhone seneng-seneng lipur warga masyarakat Jaban senajan to kahanane nggone sowan utawa gelar kabudayan rada randhat. Niki mangke nggih nyuwun pangapunten namar menawi anggen kula sowan lan beber beksan radi dalu amargi nggih wau anggenipun miwiti pentas radi siang. Mbok menawa engko nganti wayah magrib kuwi aja dadi atine warga masyarakat Jaban lan sak kiwa tengene mergo ya kahanan. Uga kepara kiwa tengene do preso nek iki mau ana sripak. Heeh, ya wis kabeh kuwi ora dipenuwun ning sing baku lancar samudayane. Ning engko Pak Gandung ki sakwise mulih awake iki sangoni ora. Ah diceluk wae wonge. Ning ngomong wah aku ki Tekoni langsung rasa grenengan nang kene iki era keterbukaan kok. tegese pira-pirane ngomong ngono. Amang ngomong Mas Gandung mau wis cerita. Heeh. Ling MC rame. Heeh. Ngomong karo kowe. Heeh. Ning arep tak jawab kok balak. Ang MC ni wong Bayen. Mas, kira-kira nek kowe MC ni wong Bayen iso ora? Adike punang Jabang bayi sampun muntup anggenipun badhe medal. Ana. Iki sore iki nek tak rasake kok suarane kok le atos. Atose piye? Sire sago ora sambatan ning gone Pak RT kuwi. Sago ya sago Mas ning kaya jenengan iki nek di papan ya jagake. Ning kene kak ya kudune kowe luwih reti. Oh ngono ceritane. Ayo. Jejere RT lho. Wis Kancane sing ngedangi ya RT, kabeh nglumpuk ke RT kok dayu ki. Bayare sak 200 ning setahun pisan. kowe aja semelang. Wong loro aja semelang. Heeh. Kowe Piye? aku ki rada breh. Ya kene. Heeh. Aja semelang ya titik-titik tak wae karang ya rada semi sambatan ya. Iki ya mung titik-titik kono nggo tuku uyah ngono lho. Kene. Dibuka kena ndak ndrani ngapus-apus. Oh atas RT kok arep nyemimih iki po. 100 lho. Ayo ora ana tunggale mung kuwi wae. Ayo wis kok iki. Kangelan asline. Ayo engko dicuwel-cuwel dadi kahanan kok ya. Kowe awan iki melu nampa ora? Aku ayo mlah tombok njaba jero kok nampa piye jembok tekan masalah kae lho. Nek nampa nggon tamu renekke sisan. Ayo ora, aku le nampa jeneng reporter voli saka Mudal ngono lho. Oh, iki sing baku ngeten Pak RT Pak Gandung. Piye? Warga masyarakat nderek remen anggenipun gelar kabudayan niki ujupe namung napa niki? Seneng bareng reoni. Reoni. Ngene Mas Dewi Mas Yanto, biyen kita Jaban ya oke sing melu anggota Turangga Muda saka Dayu. Ya to ana Mas Sadam, ana Mbak Susi, ana Mas Fendi. Mas Fendi mbiyen rol, ana Mbak Prima, disengkuyung arep Pak Ponitar barang. Ah sakniki role aku. Ngono kuwi. Heeh. Oh, iki kahanan iki omong komeng kumpul kanca wae ngono lho. Ora ana liya ya muga-muga warga masyarakat Jaban nak sing tengene dienggo caos panglipur juga hiburan. Oh, Jaban kondang senine Mas jadi ya dihibur. Mambengi wis
ana ben, ana seruntul, ana malam tirakatan ngoten niku. Ana ben ana seruntul. Oh, Ora niku. ngejak aku. Sesuk malam 7. Malam 7 ning kelurahan. Tegese wong loro. Heeh, malam 7 wae. Ora ngono. Iki sing piye? Piye? Iki wong sing gati-gati ning sedya piye kok jenengan sak keloron kok ngrasani aku wae iki jane ana rembug apa to janjane? Lho. Panjenengan tak anggap wong tuaku. Heeh. Pakde rak ya wis ngerti. Ngerti. Aku wis cukup dewasa, kepengin omah-omah. Ayo nek semono kuwi gedhe nek semono kuwi cilik teneh bali nang dalane. Loh, tegese ngene, wis wayahe duwe bojo. Ayo cah ngendi gek tak tembungke le. Ning sawise aku kok ngomong karo Pakde sak kloron, Pakde ora nesu. Loh. Yen kowe iki blok karo aku, ha to. Aku ora bakal nesu malah kepara tak ragati. Kuwi bener kandamu, De. Heeh. Cah ngendi gek celuken wae. Sak tenane iki rak ngene, De. Ah. Ora adoh saka kene. Heeh. Ora siji ora loro, mung cempluk warsiah. Oh, cempluk wasi ya. Kepiye, Iki Pakde? sedulurmu le. Sedulurmu mbok ya golek wong liya, wong jaban kon golek RT-ne kuwi piye? Bakune Heeh. Pakde nyarujuki atur kok ora. Ayo ditareni wae bocah engko nek tekan kene kok. Hei Pak Gandung. Pakde wis nyarujuki kandaku yen aku tresna karo cempluk warsiah. Ki rada cekak-cekak. Toh, mbok wong ki iso mikir. Sik jenenge cempluk ki sapa ora iso sedulur dhewe kok. Ora apa-ora ana wedak ali apa piye? Yen mung waton cah wadon kene wae akeh sing langgati katresnanku. Ning yen ora cempluk warsiah, aku gedhuwung mati. Kowe ora kena tak kandhe tenan. Ora. Aku ki isih sedulurmu lho. Yen Pakde ra nyarujuki kandaku, minggat saka kene. Oh, ngono to carane. Oke, yo. Wis. Halo, cempluk sing tak rasani bakale teko. Awak dhewe ndelik wae. Lah wong arep seneng ndek bojo wae kok ora entuk. Loh. Jenenge wis sandiwara. Kowe kuwi ning pasar ki jane tuku apa? Aku kuwi nukokke janganan dienggo bapak. Ah tuku janganan kok ngisi setengah dina. Njot aku mek kon nggon parkiran ki. Nek kon ngopo? Yo dinteni to wong kowe kan saguh ngeterke. Lho ayo sago. Nek blonjo yo tepo-tepo lek apa perlune ngono lho. Oh, Mas iki wis kabeh. Awak dhewe njur arep kepiye? Wis. Pun. Nah, kuwi lali ora pesenane bapakmu. Mboten. Wis ora tenan. Nggih, sampun. Dadi aja nganti kok tekan ngomah kon bali ning pasar. Aku wegah lek aku nunggu ning parkiran ki. Nggih, sampun. Wis. Nggih. Ayo bali yo. Ndalek awan kok bapakmu. Nggih, monggo. Mureng-mureng kowe iki. Kene. Apa kowe nyegat aku ki, Tak takon to. Kowe iki ning kene nyambi ngemis po. Nyandi ngemis apa? Arene diceluk rak ya mengo. Anyeluk aku apa piye ngene? Kalau nek aku nyeluk kowe mek balang kowe. Wong dapure kok asu. Kowe iki marak alasan-alasan durung duwe udut. Upama ngomongamu cempluk warsiah kuwi tak pek kepiye? Piye? Tak pek Wah, nek aku kok oleh wae. tenan kandamu. Oleh, Bener. tenan oleh. Kowe jenenge Tomo. Kuwi seje apa du? Sing baku cempluk warsiah tak pek. Kesik. Iki engko dadi entuk meneh to iki? Iya. Heeh. Entuk meneh. Kowe ora ngerti kondangku po? Aku entuk wae cempluk ki wong cempluke ponakanku ya to. Entuk. Tenan lho. Oleh.
Kok tak tambahi upama dhek gelem nglanggati Ini katresnan. nek gelem lho, ya. Upama ora gelem tak jaluk. Eh, Tak jaluk. jaluk piye? Tak jaluk bali meneh dhek ra gelem. Duwite iki? Lah iya. Ayo ora butuh nampa sik aku. Bakune tampa sike. Oh ya. Ya. Dongake ya. Yo dirembuk sing Heeh. apik-apik. Kan yo men do rembukan, kowe rembukan ro aku. Mundur. Ayo. Pluk, kowe iki saka ngendi Cahyu? Kula niku saking pasar. Pripun? Cecek ana nyamuk, ana nyamuk. Nyamuk. Aku rak wis cukup suwe leh ku nunggu ning dalan iki. Mung goleki kowe, Pluk. Ana apa to? Aku sak tenane rak tresno karo kowe. Hah? Heeh. Kowe tresno karo aku? Gelem. Ya Allah. Kowe iki edan, stres apa entek obate? Kowe iki lak yo ngerti to nek aku ya anake Pak Demu. Pancen bener yen kowe iki anake Pade. Rak yo etuk to jenenge wong tresno mono. Wis dititahke wong lanang tresno karo wong wadon. Nek kowe tresno karo aku, kowe arep nukokke aku apa? Kabeh penjalukmu bakal sembadani. Apa? Kaya HP, HP-ne apa? bakune kowe tresno karo aku. Aduh klinciku ucul. Gelem ya dadi bojoku. Ora. Imbang ana katresnanku iki kowe iki tak kepenak tak gawe kepenak yen kowe wis dadi bojoku sing masak aku pokok kowe ngopo-ngopo mung bubuk Ora. ora kepiye ora nolak Wegah aku dadi bojomu. Nek bojoku wae kaya ngono sesuk anakku kaya ngopo? ayo luwih ganteng kok bapake ganteng kok ngaloh wong bapak ana ndase kok anak-anak ra ndase njur lakune kepiye ayo ora ngalor ngidul gelem ya dadi baru aku Ora, Mas. Ora. pisan wae Emoh. sedina iki Ora. gelem tepung gelang mung kecelik Riasan yo kleru jane iki kembang sak plote oh ya garing iki mbok gelem dadi bojoku Ora, Mas. kowe ra tresno karo aku Ora. aku tak sing ngalah trimo mundur timbang lara ati tak oyak wong kowe wis lali ora bakal bali paribasan awak irit kari balung lila tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu
jebule kaya suna. Gelem aku salah, suwe-suwe sapa betah. Sifatmu wis ngerti sanyatane, kowe selak-selak menangmu dhewe. Tak tandur pari jebul tukule, malah suket teki. Mesakno aku iki lho. Pok kowe iki ora mesake karo aku. Mula kowe tak mesake, kowe tak pek bojo katimbang kowe dianggep perawan kasep. Ora, tetep ora. Aku mending dadi perawan kasep timbang duwe bojo kaya kowe kaya ngono kuwi. Nek musim kademen ya kapok kok ta. Nah. Cile lho. Cile. Lah kok nyilih? Anak mengkademen mayar. Heeh. Banyak pinjaman. Modal WA. Wis to. Bocahe ora gelem to. Nek ora gelem ku aja dipeksa. Ya. Wong kuwi dasare ya ponakmu dhewe. Wis, ya. Saipo bungae ngatiku, yen bali bakal tak pondong. Ceplok Warsia. Aku bisa tumindak apa wae yen kowe ora gelem tresnani katresnanku. Coba sawangan aku wis copot-copot. Duh.
iya. Duk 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 duk. Oke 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 oke. Nah. Sito solae anuju krono wewe joner saya enggelenter awe cukorano kang para wiyarsa sonder angele ya kumlebeteng awang-awang kok ya kok ya kok ya kok ya kok ya kok ya kok oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya oh oh iya oh so yeah oh
Iya, dilebokke sik Mas. Heeh, jarane dicukuki sik Mas, ndak eman-eman ndak do tugel. Iya, jarane ditumpuk dhisik, ya. Oke, sekarang ya jaran nom-nom Menika dadi jarane kayak rasane. launching, Mas. Rasane tenan. Nggih. Nah, Bapak iki apa? Mbak Tina biasane Iji, semoga Kang Mas. napa niki Pak Alek biasane? Lang Bandung Selatan. Onceh.
Nyuwun pamunten. Penonton kula aturi mundur, kula aturi medal mawon. Penonton yang ada di dalam area pentas, silakan untuk mundur. Kalau tidak, jadilan berhenti sampai di sini. Yang tidak berkompeten silakan keluar. Sekali lagi, penonton yang ada di area tempat pentas silakan mundur. Kasihan nih, lo kak, tempatnya sangat sempit. Mohon untuk dihargai rekan-rekan dari Turangga Muda Dayu. Ya, untuk pemudanya ya. Kalau suun nggih. Jangan maju-maju, jaga ya jaga. Iya, terima kasih atas partisipasinya. Turangga Muda berlanjut, semoga Mas. Iya, matur nuwun dumateng kanca-kanca budaya. Terima kasih. Dilanjut? Oke. Tapi aman ya. Nora tinggal Bali. Ayo. Bandung Selatan di waktu malam dalam asuhan Dewi Purnama cantik nian kusuman melati duduk mesra di atas kekasih. Bandung Selatan di waktu malam terasa lubung putra merah putih cantik nian kusuman melati duduk mesra di atas kekasih. Oh yeah. Iya, tasih sesarengan kalian Turangga Muda. Jeka Mas, pokoknya yon pangapunten estu nggih. Radi gemutuk iki. Mboten napa-napa sing jeneng si iki bolo kabeh, kanca kabeh. Lah aku nek ditubruk-tubruk ya moh to. Ya ora Oke aku apa-apa. elek kok ngene. Ya resikone dadi penyanyi Iya, Pak. jadilan iki tubruk jaran ra apa-apa. Nggih. Wis biasa. Oke sudah kondusif nggih. Oke, aku percaya nek ngene iki tetep kondusif. Kena. Ya, semoga Mas. Oh, nggih, semoga Mas. Iya. Di kayak sing rada seger-seger pamer bojo yo. Iya. Sing ning jero lemariku nanging bocahnya sing mbok pamerke mring aku Mas. Yo. Ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bocah anyar ning ngarepku. Asik ya. Kita joget bersama. Kita seneng-seneng bareng yo bersama Turangga Muda. Asik.
buat dia bolanya BKB yuk. Kaya ngene rasane wong nandang kangen rino wengi atiku rasane peteng yo tansah kelingan kepingin nyawang sedelo wae wis semong tenan cendol dawet cendol dawet cendol dawet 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 cendol dawet 500-an orang aku ketang ciro lupa 5 sampai 2 lu kaget lang kaget lang oh tutup lambe anyar sing nek jero lemariku nanging bojo anyar sing kok pamer kene aku seneng aku yen gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku asing tutup lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing kok pamer kene aku ning opo seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku ning opo seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku yo monggo mas ayo monggo ditarik dilongi mas yo Monggo bonusan 3 2 1 Toronggo Mudo yo
ndak woi bablas. Oh iya. Loh, yo. Được. Ồ.
Yo. Iya. Yo. Oh iya. Tuh, oh. Iya. Yo.
Yo Bali, Bali, Bali. Oh. Yo. Yo, lo. Oh, Yo. Ayo, Bali Lur. Lop, yo habiskan. Oh ya. Ah. Oh. Ayo Bali yo. Iya. Lop. Nice. Lop. Yo. Oh ya. Ayo yo. Oh ya. Yo dibantu. Bablas. Yo. Yo. Oh, cakep, bos. Lono sewandono raja mudha ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Rai Singa ngasta pusakane raja Kyai Samadima rampase Prabu Singa
pisan dereng bubar tasih setunggal babak malih. Injih. Nggih. Samangke badhe Injih. kepiarsa Cas Bekson monggo panjenengan sami. Injih, Turungga-turungga putri saking Turungga Muda. Nggih. Injih, Sri Kandi, Sri Kandi, Turungga Turungga Muda. Muda. Nggih. Injih. Semoga Kang Mas.